hablum minan nas. Seneng aja dipek-pek dhewe, warak aja mung wetenge awake dhewe. Tapi di sekitar kita banyak saudara-saudara kita yang juga tidak bisa makan karena tidak ada yang dimakan. Nggih napa mboten? Makanya iki lho hikmahe poso, supaya kita juga merasakan laparnya orang yang kekurangan makan. Rohnya Kanjeng Nabi badhe kapendhet secara utuh, secara sempurna. Kanjeng Nabi masih sempat berbisik dengan lirih dan juga lemah, ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Niki tresnane Kanjeng Nabi dateng sedaya umatipun. Awake dhewe niki dosane pirang-pirang, kadang sholat mawon kelendran, nggih napa mboten? Tapi masih ada satu manusia yang besar cintanya datang kula panjenengan saya. Besok ning ora-ora masyar jenengan titeni ada satu orang yang membentangkan tangannya menanti kita dengan penuh kasih sayang kanthi tresno. Ya Allah, boten bapak ibune kula jenengan sedaya, dudu bojo, dudu anak, tapi sinten nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang siap paring syafaat kagem kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Salat awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah perkara salat. Mula ngakune agamane Islam wis balik dewasa niku wajib salat. Kondisi apapun terkecuali dalam keadaan udzur. Niku dadi wong Islam aja pisan-pisan ninggalake salat. Tangga kula nggih enten, Mbak, ya salat tapi STMJ. Ngertos STMJ? Salat terus maksiat jalan. Tiang mriki nggih enten ngoten niku. Oh, enten wonge ya teko. Oh, teko. Alhamdulillah. Lho didongane mawon, muga-muga mulih kok pengajian terus mari mati. Maksudnya ngeten, salat terus maksiat jalan. Gelem salat niku wis alhamdulillah, nggih napa mboten? Lho tapi dene tukang maksiat lho Mbak, salate apa ditampa? Ditampa ora kuwi urusane Gusti Allah. Sempenting kan syarat sahnya terpenuhi, maka salatnya sah. Penting salatnya ora karo mendem, ora karo main, beres bos. Syarat sahnya terpenuhi kan ya wis beres, nggih napa mboten? Nah kecuali wis salatnya karo mendem ya genah rasa. Amin, yo kena rasa. Salat karo ngeplekne kertu rasa. Jangankan kok salat karo mendem karo main, salat karo sarungan we rasah kok. Loh, sarungan sik lagi salat. Nah salat kok mosok umek karo sarungan. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Sarungan sik lagi salat. Loh tapi dia tukang maksiat lah. Dia kan ahli neraka. Swarga neraka urusane Gusti Allah. Siapa kita ngerti swarga nerakane wong nggih napa mboten? Dadi menungso niku aja padha sambang, dupa wis padha salat gelem ngaji. Apal kitab apal dalil terus banjur sapenake dhewe merendahkan menilai buruk ibadahnya orang lain. Ini yang berbahaya. Ngapunten, iblis niku mek nggodha menungso ra kurang-kurang dalane. Tapi iblis niku paling wedi rikalane menungso niku sampun maos istighfar lan taubatan nasuha. Kuwi iblis wedi. Tapi apa terus nek menungsane akeh istighfare, akeh tobaté, terus banjur iblis niku kalah. Iblis ra kurang-kurang dalane. Menungso dijak maksiat kok angel, iblis gawe cara dalan liya. Carane dos pundi? Didadekake menungso sing sombong.
sombong, rumangsa paling pinter, rumangsa paling bener. Wong bener niku apik. Tapi nek rumangsa paling bener niku sing kleru, nggih napa mboten? Wong niku nek rumangsane paling bener, akhirnya menganggap yang lain itu salah. Ngapunten. Dadi sing ndak kena niku nalikane rumangsa paling bener, rumangsa paling pinter, rumangsa paling alim, rumangsa wis nyekel kuncine swarga, akhirnya memandang buruk ibadahnya orang lain. Niki iblis mlebu ning ati melalui kesombongan. Makanya jangan mudah memandang nilai buruk ibadahnya orang lain. Watawasobil haq watawasobis sabar, nasihat menasehati tapi ojo lali yon dandani awake dewe. Mungkin perkara molimo awake dewe niki mboten nglakoni, main madon napa niku molimo, main madon madat maling minum. Ha niki mungkin awake dewe ora, tapi bisa jadi kita ini juga ora luput saka maksiat mata, maksiat telinga, maksiat lidah. Ayo wong kene sing gene rasan-rasan enten apa mboten? Oh kathah. Oh wonge teko kabeh. Alhamdulillah. Iki lho. Barisan ngarep dhewe gitu ya. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Dadi yo ngelekne tapi yo berusaha memperbaiki diri. Awake dhewe ngakune Islam, sedekahe banter, hablum minannasnya baik, tapi salat 5 wektu ora dilakoni. Niki ngamali nggih muspro, sebab salat iku minangka kuncine swarga. As-shalatu imaduddin, as-shalatu miftahu kulli khair. Salat itu adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Wong Islam wajib sholat 5 waktu hukum syariat. Ngaku Islam ora tahu sholat, besok tetap bakal dilaknat. Sholatullah mullah ala taha rasulillah. Sholatullah mullah ala yasin. La isak subuh zuhur asar lan maghrib nyoto pancen kuwi perintah wajib. Syukur jamaah kanthi tertib, do elingo sok yen dadi mayit. Salatullah salamullah rasulillah. Salatullah ala yasin habibillah. Salatullah ala taha rasulillah. Salatullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat niki budayakan berjamaah. Ana masjid mushola niku aja dianggurno, nggih digawe jamaah. Nggih napa mboten? Raketang sedina sewengi niku ping 3, maghrib, ngisak, subuh niku jamaah. Soalnya nek zuhur ngasar biasane jamaahe niku ning panggonane oleh kerja. Nggih napa mboten? Nggih kan enten sing nyambut damel teng pasar, mungkin teng pabrik dan lain-lain. Niku jamaahe di tempat dia kerja. Tapi biasanya kata-katanya maghrib rak pun dugi dalem. Dadi monggo dosane jamaah. Maghrib ngisak subuh. Nah, kadang ora kok. Jamaah maghribe lumayan akeh. Kok ngisak rodok sudo. Nah, subuh malah mengkerot kari loro. Mriki nggih ngoten niku. Mriki subuh jamaah nyolot maju napa nyolot mundur? Mundur iki tambah akeh apa malah ngilang minggat dhewe-dhewe? Oh malah minggat dhewe-dhewe ya Allah. Subuh niku rakaate paling titik tapi ganjarane paling kathah pengumuman. Halo. Subuh niku rakaat paling titik tapi ganjarane paling kathah. Gelem subuh jamaah niku ganjarane padha karo ngibadah sewengi utuh. Ayo
niki sing rawuh sinten sing kuat utawa sing tau nglakoni ngibadah sewengi utuh ngacung. Jangankan kok ngibadah sewengi utuh. Sing terawehan 11 utawa 23 niteni imame kok. Tiang mriki ngoten niku to. Dadi nek imame iki ngono ora dawa-dawa ngono ki ya teko. Tapi nek surate dawa ki suwi ngono ki malah golek masjid liya. Ya sik lumayan gelem golek masjid liya kadang blas ora tau gelem nyang kok. Nggih napa mboten? Pramila nuwun sewu lho pangapunten para imam-imam sedaya. Niki nek ngimami salat tarawih ngoten niku nuwun sewu. Niku ya aja suwi-suwi tapi ya ora cepet-cepet. Nggih. Nek cepet-cepet kuwi ngono ya ora iso tumakninah. Tapi nek terlalu dawa niku malah hilang khusyuke. Lah piye malah gremeng ae kok. Iki ora ndang barbar ngono apa meneh sing musuh sing sepuh-sepuh kuwi engko nek ngimame cepet ngono ya Allah arek ngadeg kowe kangelan. Lah wong boyoke karo dengkule rasane wis linu kabeh. Ngadeg rong jejeg kok wis Allahu Akbar rukun neh. Akhire sesuke ranyang. Lah piye dengkekno Ya Allah balunge ceklek. Sing imame kesuwen ya ngono. He alah wis weteng kuwareken lae buka kakeyan banyu weteng plempoken. Ya Allah, lah kok rukuk ki suwine ra umum. Iki jane ki ngadeke kapan? Rukuk kok dawa men selak ngentut. Ya Allah. Alah jenenge wane kuwareken ki hawane kudu arep turu ae nggih napa mboten? Ya Allah, lah kok sujud kuwi ngono luwih saka 5 menit. Iki jane wis tangi apa urung? Ya Allah. Leh khusyuk leh kanthi meneng rungokne kapat lae tangi. Lho lah kok keturon. Gusti. Mula ya aja dawa-dawa, aja suwi-suwi tapi ya ora cepet-cepet. Nggih napa mboten? Nggih, soalnya kabeh wong niku kondisi badane ya dhewe. Kepentingane wong niku ya dhewe. Ya Allah. Tapi monggo lho aja ninggal salat jamaah. Mriki masjid musholane dimakmurkan dengan jamaah. Subuh rakaat paling titik tapi ganjaran paling karena subuh itu ketika kita baru bangun tidur, maka awali hari niku kanthi nyuwun ridane Gusti Allah. Mula subuh niku rakaat titik tapi ganjarane kathahe ra umum. Soale paling abot dilakoni. Saking abote menungso terlena dengan kenikmatan tidur, makane Gusti Allah saking gedene tresna dhateng makhluke umate Kanjeng Nabi Muhammad, alarme digawekne paling akeh niku nalikane menjelang subuh. Jenengan titeni lho nuwun sewu njing-njing badhe subuh niku kewan-kewan jenengan urung tangi tapi kewan-kewan wis padha tangi kabeh. Nggih napa mboten? Kelo kewan ditangekno karo Gusti Allah niku kon nggugahi awake dhewe. Ya Allah, gek kewan tangi iki ora tangi tok, ora mau weneng ae lho, langsung wiridan iki bengek-bengek. Nggih mboten? Lah nek bengi-bengi iki ana jago kok kluruk ngono kae nggugahi awake dhewe tangi yo salat tahajud ngono. Kadang ora malah dienggo rasan-rasan lho bengi-bengi jago kluruk ki ketoke ana perawan meteng dhisik. Kenggo gaya dhewe tangi salat tahajud. Ya Allah, ya Allah. Arep menjelang subuh lho pitik tangi wiridan astagfirullah. Astagfirullah. Pitik manuk barang melu tangi wirid. Lam yalit walam yulat. Lam yalit walam yulat. Lam yalit walam yulat. Derkukune yang jawab ulhu gugaye dhewe dijawab karo sapine. Sapi Allah
Allah. Wedhuse ya tangi melu jawab melek. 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 Sapa muni persis wedhus mau sapa mah? Wedhus sing nggugahi bebeke ya melu jawab melek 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 melek. Banyak jawab enak. Enak. Ya krungune awake dhewe ngak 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 ngak. Kayak asline muni enak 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 enak. Sing subuh jamaah uripe enak. Allahumma Allahumma amin. Ngapunten rumah tangga pengen kebak barokah, diridani ditresnani kalih Gusti Allah, pinayungan rahmati Allah, ngakuni agamane Islam, jangan sampai ada yang tidak menjalankan sholat kecuali dalam keadaan udzur atau belum memenuhi syarat. Niku lain cerita. Tapi nek ora ana sing udzur dan sudah memenuhi syaratnya, niku wajib sholat. Ana salah siji wis memenuhi syaratnya tidak ada udzur tapi gak gelem sholat, dicabut keberkahane keluarga dening Gusti Allah. Ngapunten, seorang bapak kok ninggalake sholat. Bagaimana kamu punya anak laki-laki besok jadi pemimpin bagi keluarganya? Soalnya nopo? Anak niku kiblat dateng ngene wong tua. Kula jenengan sedaya dadi wong tua kepengin putrane sregep salat, ya wong tua niku kudu nyontoni salat to nggih. Nggih napa mboten? Pengen putrane sregep jamaah ning ngene masjid, wong tuane ya kudu gelem nyontoni budal jamaah nang masjid. Aja ngarep-ngarep anake dadi ahli masjid sedangkan wong tuane babar blas ora tau budal ning ngene masjid. Seorang bapak ndak gelem nglakoni salat, anak lanang tiru ndak salat, bagaimana dia menjadi pemimpin bagi anak-anaknya, keluarganya nanti? Ibu gak gelem salat, anak perempuan tiru ndak salat, bagaimana dia nanti menjadi pemimpin bagi anak-anaknya? Anak-anak ono sing ndak salat, kabeh pun ndak salat, berarti ra tau ndongakne wong tua, berarti cilaka kangge wong tua. Leres napa mboten? Seorang suami meninggalkan salat, pasti dia mengabaikan istri dan anaknya. Istri kok meninggalkan sholat, pasti dia mengabaikan suami dan anak-anaknya. Saomah Islam kabeh, dewasa kabeh, wis memenuhi syarat, ora ono udzur, tapi kabeh padha ninggalake sholat. Tunggu kehancuran keluargamu. Ya Allah, niki saking pentingnya sholat. Awake dhewe niki ngakune umate Kanjeng Nabi, benjang pengen pikantuk syafaat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Dewe tapi kok enggak sholat, itu namanya kita manusia tidak tahu diri. Kanjeng Nabi niku leh tresno dateng umate, insyaallah termasuk kula panjenengan sedaya niki sing umate Kanjeng Nabi. Tresnone mboten kanten-kantenan. Disuwunake swarga dateng ngersane Gusti Allah. Mboten namung nalikane Isra Mi'raj tok Kanjeng Nabi anggone nyuwunake swarga. Kanjeng Nabi badhe seda badhe kapendhet rohipun dening malaikat Israel. Kanjeng Nabi masih sempat kembali mempertanyakan apa hak umatnya datang ngersane Gusti Allah, datang malaikat Jibril. Wahai Jibril, sadurunge rohku kacabut dening malaikat Israel, jawaben pitakonanku Jibril. Sendika dawuh Kanjeng Nabi, panjenengan badhe nyuwun pirsa napa ya Rasulullah? Apa hae umatku nang ngersane Gusti Allah ya Jibril? Dijawab kalian malaikat Jibril, Kanjeng Nabi mboten sah kuwatos. Gusti Allah natos ngendikan dhateng kula, tak haramake swarga kanggo sapa wae kejaba umate Muhammad wis ana ing sakjroning swarga. Ku haramkan surga bagi siapa saja kecuali umat Muhammad sudah berada di dalamnya. Mantun Kanjeng Nabi mireng jawabanipun malaikat Jibril, Kanjeng Nabi ikhlas, ridho rohipun kacabut kapendhet dening malaikat Israel. Dari ujung kaki naik terus ke badan. Kanjeng Nabi merasakan menggigil yang luar biasa. Nalikane badan Kanjeng Nabi menggigil, keringat dingin keluar mengucur deras. Kanjeng Nabi ngraosaken lorone sakaratul maut.
Kanjeng Nabi ngraosaken sakite sakaratul maut niku pangapunten. Kanjeng Nabi ngeluh. Padahal nalikane Kanjeng Nabi sudah melewati berbagai macam perang. Bahkan juga perang Badar. Badan Kanjeng Nabi tatu-tatu, banyak luka kena sabetan pedang niku mawon Kanjeng Nabi mboten ngeluh lara. Tapi ngraosaken sakaratul maut Kanjeng Nabi ngraosaken lara banjur ngeluh dhateng Gusti Allah, ya Allah sakit Gusti, sakaratul maut niki lara ya Allah Gusti, menawi kula ngertos larane sakaratul maut menika ya Allah, pramila kula nyuwun dhateng panjenengan ya Rabb, timpakan semua rasa sakit ini kepadaku ya Allah, jangan kepada umatku. Niki tresnane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, ya Allah, kula mawon ingkang ngraosaken larane sakaratul maut, ampun umat kula ya Allah, sedaya larane sakaratul maut jenengan paringaken dhateng kula ya Allah. Begitu Kanjeng Nabi ngraosaken sakit yang luar biasa sakaratul maut, badannya sudah menggigil, bibirnya mulai membiru, badan begitu sangat lemah. Kanjeng Nabi tasih saged ngucap paring pesen kagem sedaya umatipun lantaran Sayyidina Ali bin Abi Thalib napa dawuhipun Kanjeng Nabi, usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum, peliharalah sholatmu dan orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Niki pentingnya hablum minallah wa hablum minan nas. Seneng aja dipek-pek dhewe, warak aja mung weteng yang awake dhewe. Tapi di sekitar kita banyak saudara-saudara kita yang juga tidak bisa makan karena tidak ada yang dimakan. Nggih napa mboten? Maka niki lho hikmahe poso, supaya kita juga merasakan laparnya orang yang kekurangan makan. Rohnya Kanjeng Nabi badhe kapendhet secara utuh, secara sempurna. Kanjeng Nabi masih sempat berbisik dengan lirih dan juga lemah, ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Niki tresnane Kanjeng Nabi dhateng sedaya umatipun. Awake dhewe niki dosane pirang-pirang, kadang salat mawon kelendran, nggih napa mboten? Tapi masih ada satu manusia yang besar cintanya datang kula panjenengan sedaya. Besok ning ora-ora masyar jenengan titeni ada satu orang yang membentangkan tangannya menanti kita dengan penuh kasih sayang kanthi tresno. Ya Allah, boten bapak ibune kula jenengan sedaya, dudu bojo, dudu anak, tapi sinten nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang siap paring syafaat kagem kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Dereng ngasar iki tasih niku. Pramila saking menika monggo ngakune agamane Islam, aja sampai awake dhewe niki mboten nglampahi salat. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dijamin swarga kali Gusti Allah, tapi nyatane Kanjeng Nabi seneng sujud nganti dengkule Kanjeng Nabi niki abuh sebab Kanjeng Nabi seneng sujud. Awake dhewe dosane pirang-pirang, aja sampai ninggalake salat. Mau bagaimanapun pola tingkah awake dhewe sik kebak salah dosa, wala taqnatum mirahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Salat niku tobat rutinan sedina sewengi ping 5 disempurnaaken kanthi salat sunah. Muga-muga dosa kula panjenengan sedaya di ngapura kalian Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah menungsa mboten namung gadah dosa dhateng ngene Gusti Allah tok, tapi nggih gadah salah marang sepadaning menungsa. Anggene nglebur nggih menika kanthi halal bi halal.
ngapura ngapuronan. Nek perkara dadi menungso nglakoni maksiat, dadi menungso ninggake salat, ora gelem ngetokake zakat, niku dosa njaluk ngapurane ning Gusti Allah. Tapi nek salahe antarane menungso njaluke ngapura mboten namung dhateng Gusti Allah, tapi kudu menungso antar menungso. Halal bi halal nggih napa mboten? Makane niki perlu nih entene halal bi halal. Wis mungkur siam Ramadan terus semasa suara takbir nelahi takbire saut-sautan ngelenggono katahing luput ngerumangsani salah nyuwun pangapura lineburna kanthi manah kang tulus mohon maaf lahir dan batin. Khudil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Jadilah orang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Ngapura-ngapuronan kanthi ikhlas sing mana lahir terus sing batin, insyaallah padha-padha diresiki dosane karo Gusti Allah. Sinaretan puji lan donga suci lahir terus sing batin. Oh, sik gawe status. Deng ngono deng batin. Urung diurupne. Aku dhewe. Suci lahir terus sing batin. Pramila Gusir niku natos dawuh ngeten nuwun sewu. Rukun Islam niku jumlahe enten pinten nggih? Enten gangsal nggih? Ana 5. Tapi dawuh Gusir ngeten, rukun Islam ki janjane asline jumlahe ora 5 kok, jumlahe 6. Lerem sauntawis mireng adzan asar rumiyin nggih. Nggih, mlebet adzan asar panjenengan niat salat asar dhewe nang ati kagem ngurmati mlebetipun wekdal salat asar. Monggo. Dereng. Lah aku mau krungu kenthong ngono ki arep adan ki. Dalam lho lagi aku mau rumah aku kayak mireng kenthong ngono tapi lho lagi bener to nggih? Lah iya. Pripun? Oh dereng. Oh ya wis engko kadung ngomong Allah engko mandeg meneh. Nggih pun mboten napa-napa. Pokoke engko adan engko mendel sauntawis ngeten nggih. Dadi rukun Islam iku sejatine rak gangsal. Syahadat, salat, zakat, poso, haji. Tapi dawuh Gusir ngeten, rukun Islam ki sejatine jumlahe ora 5, tapi 6. Lah kan kok 6 nggih. Tapi maknane tetep 5. Syahadat niku tetep 5. Tapi 5 niki kudu disempurnakake kanthi perkara sing nomor 6. Syahadat, salat, zakat, poso, haji niki ditetepi. Tapi perkara siji ora ditambahno niki dereng sae. Nggih menika silaturrahim.
Guyo rukun sing apik antarane menungso ngapura ronan. Hablum minallahnya baik tapi hablum minannasnya enggak baik. Nuwun sewu, salate sregep tapi ana wong nang sekitar kita arep dahar wae ora iso, tapi meneng wae macak etok-etok ora roh. Ngono kok ngakune wong iman. Berarti kan mau ngabang-abang lambe ya. Jadi kita hidup niku kan ora dhewean. Sakuwasa-kuwasane menungso, sak digdaya-digdayane menungso niku tetep butuh bantuane wong liya. Nggih napa mboten? Mula pas seduluran niki kedah dipun raketaken. Dadi menungso niku kudu ngapura ngapuronan, guyub rukun ingkang sae. Wong niku nek pengen uripe ayem tentrem kuncine kan rukun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Jajal wong kok tukaran ae apa ya tenang. Jangankan kok tukaran karo tangga, tukaran karo bojoe masamu nang ati gak ayem kok. Nggih napa mboten? Gek turu singkur-singkuran ngono jenake kon dijal. Kan ndak enak. Dadi kuncine niku kudu gelem urip sing rukun. Ngapunten. Nalikane ing salah napa tanggal 1 Syawal Kanjeng Nabi minggah mimbar didugeni malaikat Jibril. Jibril ndonga dhateng Allah, donga niki diamini Kanjeng Nabi Muhammad. Monggo dipenggalih sing ndonga Jibril, sing ngamini Kanjeng Nabi. Muka donga niki ditampik kalih Gusti Allah. Nggih napa mboten? Dongane napa siji? Ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Kalih Kanjeng Nabi dijawab amin. Sing nomor loro, Jibril ndonga, ya Allah, jangan engkau terima puasa dan ibadahnya istri yang durhaka kepada suaminya. Kanjeng Nabi jawab amin. Bapak mesem rungokno. Sing nomor 3, Jibril ndonga datang Allah, ya Allah, jangan engkau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang tidak mau memaafkan kesalahan saudaranya. Karo Kanjeng Nabi dijawab amin, ya Allah. Nomor 1, ora bakalan ditampa poso ngibadahi anak sing duraka kalih tiyang sepuhe. Halo. Mangkane nuwun sewu sing tesih kagungan tiyang sepuh utamane sing nom-nome niku sing rung padha rabi. Mari salat Idul Fitri niku kudune sing disungkemi wong tuane sik. Arep kerja nyambut gawe lelungan endi wae sing digoleki ridane niku wong tuane sik. Nggih napa mboten? Ora mari salat Idul Fitri bukane sungkem neng wong tuane, lah kok salin klambi dandan melipis sungkem neng calon maratua. Calon maratua kan lagi calon urung karuan dadi. Nggih napa mboten? Arep nyambut gawe bukane sing dipaniti diijini wong tuane dhisik malah ayang embeb. Bebebku sayang. Urung karuan nek dirabi wah jaluki ridho Allah fi ridhal waliden wa sakhatullahi sakhatul waliden. Ridane wong tuwa ridane Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti. Nggih napa mboten? Lho lha nggih. Dadi sing digoleki niku ridane wong tuwa. Kula yakin sing rawuh niki belum tentu semua orang tua. Tapi yang hadir ini semua sudah bisa dipastikan anak dari orang tuanya. Lah ya ora mungkin tok kabeh metu dhewe iki ya ora mungkin. Wong tuwa niku sampun sedo mawon awake dhewe niki tasih kongkon mulyakne apa meneh tiyang sepuh tasih sehat. Wong tuwa tasih sugeng. Kita perlu untuk memperhatikan tiyang sepuh. Ngemutaken kalau malaikat Jibril paring ancaman cilaka gawe banget kanggene bocah sing menangi wong tua utawa salah sawijine tapi ora ndadekake jalaran mlebu swargane Gusti Allah. Mergane nalikane urip ketemu wong tua tapi wong tua ora tau dimulyani, ora tau disenengake atine, malah dadi anak mau nyusahne wong tuwek tok.
Pemene zaman sakniki wong tua derajat raja, anak dadi mulya, anak dadi ratu, wong tua sara dadi babu. Naudzubillah. Nggih napa mboten? Nggih, kamangka dadi wong tua niku rekoso. Ya Allah. Ngapunten, wong tua niku disawang mawon. Nyawang tiang sepuh kanthi tresno. Niku ganjarane padha karo tindak haji sing hajine ditampa kalih Gusti Allah. Haji sing ditampa kalih Gusti Allah, al hajju mabrur laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Haji mabrur ganjaran ora ana liya kejaba swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Maka pentingnya berbuat baik kepada orang tua niki kewajiban. Nek wong tua ngongkon maksiat, anak ora wajib taat. Tapi anak tetap berkewajiban berbuat baik. Dateng ini tiang sepuh, "Mbak, wong tua kula zalim. Aku ki dadi anak ra tau diopeni alih wong tua kula tok. Malah kula niki diperes keringet kula tok dijaluki dhuwit tok. Wong tua mau ngurusi senenge dhewe, kula dadi anak niku paribasane sekolah wae ra oleh kon kerja, wae direk dhuwit kula tok. Kula niki dadi anak niku lho bah kula lara wong tua ngumbar wae ra butuh jenenge ngobatne." Niku nggih enten. Bahkan zaman sekarang niku wong tua zalim karo anake ya pirang-pirang, anake dhewe dibuak, enten apa mboten? Enek jenenge anak niku malah dirusak masa depane, enten apa mboten? Bahkan bapak kandung mencabuli anak kandung ku ya pirang-pirang. Ya Allah, ya Allah. Tapi pangapunten, orang tua tetaplah orang tua. Ora ana jenenge ceritane mantan wong tua utawa mantan anak niku mboten enten. Awake dhewe niki lair cenger ora iso dhewean. Tetep lantaran wong tua. Kabeh wis dadi takdire garise saking Gusti Allah. Kewajiban kita sebagai anak adalah tetap berbuat kebaikan kepada orang tua. Perkara dosane wong tuwa, zalime wong tuwa niku ben urusane karo Gusti Allah. Kewajiban kita sebagai anak tetap berbuat baik, doakan kebaikan untuk orang tuanya. Ya Allah, mudah-mudahan Allah melembutkan hatinya. Ya Allah, tiang sepuh kula jenengan paringi sadar, jenengan paringi dadosaken sae. Ya Allah, jenengan kempalaken kula malih kalian tiang sepuh kula kanthi kondisi ingkang sae ngantos dumugi swargane panjenengan. Ya Allah, jenengan ngapura dosa kula lan tiang sepuh kula. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Langsung malih, sholat itu sebaik-baiknya sholat adalah tepat pada waktunya. Yang dimaksud tepat pada waktunya itu adalah anggenipun ngelampai sholat itu adalah pada jamnya sholat sesuai aturannya. Dadi umpamane sholat asar ngeten niki, asar janjane jam 3 nggih. Nek mboten klientu jam mriki wektale asar jam pinten? Jam 4 nggih. Setengah 4 ngantos dumugi jam gangsal umpamane nggih. Lah niku salat tepat pada waktunya niku nalikane wektune asar anggenipun panjenengan salat ya ketika mulai dari setengah 4 sampai jam 5 niku ndek wau. Sautama-utamane wektu salat adalah di awal waktu. Tapi bukan berarti sholat nalikane ing pertengahan kalian ing akhir boten angsal. Tetep pikantuk senadyan di akhir waktu sholat niku pangapurane Gusti Allah. Tapi langkung utama datang awal waktu sebabnya hubungane kalian umur. Sebab tekaning pati sak wayah. Ning muga-muga kula njanjah dikali Gusti Allah diparingi sejahtera panjang yuswa ingkang barokah nalikane sedo mboten gadah utang salat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dadi tepat pada waktunya niku tasih wonten ing saklebete waktu salat. Salat zuhur dilampahi nalikane wektune zuhur, salat ngasar dipun lampahi wekdalipun salat asar dan seterusnya. Ingkang boten nangsal niku nalikane ngelampahi salat tidak tepat
pada waktunya. Zuhur kok dilakoni ing sakjroning ngasar, ngasar malah dilakoni sakjroning maghrib, kuwi sing ora oleh. Nek dilakoni zuhur sakjroning asar nggih angsal, asar sakjroning zuhur nggih pareng, tapi syaratnya niki kudu dadi musafir. Dadi jamak salat. Kalau perjalanan lebih dari 80 kilo niku nembe angsal anggene jamak takdim dan juga boleh diringkas kosor. Tapi perjalanan lebih dari 80 kilo jenengan ing ngasar kok dilampahi nalikane zuhur jenenge takdim, zuhur ing sakjroning ngasar jenenge jamak takhir niku angsal. Tapi kan syaratnya perjalanan lebih dari 80 kilo. Tapi umpamane ora ana 80 kilo niki ya ora kena dijamak. Lah tapi Mbak, adoh kaya apa luwih saka 80 kilo wong ae dhewe numpak mobil wong masjid ya pirang-pirang. Ora jamak leren kan ya ora apa-apa. Jamake jenenge rak wong males. Iki dudu wong males. Halo. Enek wong jamak salat niki keringanan saka Gusti Allah. Awake dhewe iki dientengake karo Gusti Allah kok njur gak ngandel ki ra ya wong sombong jenenge. Umpamane ana wong kok salate gak tak jamak Mbak iso mampir nang masjid karo sekalian leren. Monggo. Tapi kalau seandainya enek wong sing jamak salat diringkas supaya nanti menawi enten urusan pekerjaan perjalanan lebih nyaman, ati luwih tenang, ya tidak menjadi masalah. Wong diparingi keringanan karo Gusti Allah. Dadi pun jelas nggih, salat tepat pada waktunya niku ora metu saking jame salat sing apik ing awal waktu. Maksudipun niku ngeten, sebab awake dhewe umpamane tekane ngasar setengah papat, jelalahe dhewe nglakoni salate niku ora ing setengah papat. Urung nglakoni salat awake dhewe kedisikan mati niku lho wedine, berarti awake dhewe kan sik duwe utang salat termasuk isya. Nuwun sewu, salat isya niku asline wekdal sing paling sae itu ketika justru di akhir waktu salat isya. Ing sepertiga malam jam setengah telu nek mboten klentu. Niku wektu salat isya sing paling apik. Sebab turune rahmate Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan boten sedaya tiyang niku iso tangi ing sepertiga malam. Nggih napa mboten? Tetap langkung utama sholat di awal waktu, dene sepertiga malam isok tangi nglampahi qiyamul lail niku luwe jos. Muga-muga kula jenengan sedaya besok anggone sedo ora duwe utang sholat. Allahumma amin ya rabbal amin. Sak madya malih. Lah monggo dadosna siji karo wong tuwa niku kudu dimulyakake. Perkara dosane wong tuwa ben urusane karo Gusti Allah. Anak kewajiban tetap berbuat baik. Doakan orang tua kula panjenengan sedaya supaya sadar entuk pangapurane Allah. Allahumma. Sebab napa? Wong tua niku ora bakalan balik nom, nggih napa mboten? Lah nek sing enom punya potensi menjadi tua. Duweni anak, duweni keluarga, gelem mulyane wong tua sakniki bakalan ditiru karo anak. Insyaallah besok anak genti niru mulyane panjenengan dadi wong tuane. Allahumma. Apa yang kita tuai nanti, apa yang kita tanam sekarang. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Dadi wong tua niku ora gampang lho, nggih napa mboten? Bapak-bapak anggone pados rezeki, totowane ya nyawa. Coba nun sewu sing dadi sopir, sing napa niku dados petani sayur, kudu ngirim ning ngene luar kota dan lain sebagainya. Ning dalan niku ya ameng-ameng nyawa, nggih napa mboten? Nggih, bapak nyambut gawe awan, gawe bengi-bengi gawe awan, sirah gawe sikil-sikil digawe melayu. Neng ngene sawah niku ya totoan nyawa lho, nuwun sewu. Pas wayahe tandur ya Allah, udan deres jelala bledek. Kesamber petir innalillahi kathah, nggih napa mboten? Ini orang tua taruhan nyawa. Kesel ora
dirasa lah kok loro terus banjur sedo. Ai dhewe nembe getun nembe gelo nggih napa mboten? Ibu juga demikian ya Allah. Kemarin baru saja kita memperingati Hari Kartini. Selamat Hari Kartini para ibu-ibu dan wanita seluruh dunia. Mudah-mudahan kita sebagai wanita selalu sehat dan juga kuat, menjadi wanita-wanita dan ibu-ibu yang solihah, yang bisa menjadi teladan bagi anak dan selalu bisa menjadi tempat suami kita berkeluh kesah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya Rabbal. Ibu niku rekoso ra umum, hamil 9 bulan 10 hari, mangan ora enak turu ra jenak, melumah koyok tumpeng mengkurep jomplang, melaku koyok panjak deran ben. Urung kok nglairake totoane nyowong kapok. 2 tahun meteng neh ya. Baik normal maupun operasi sama-sama bertaruh nyawa. Makanya dadi wong wedok niku sing duwe empati, jangan membuli kepada sesama perempuan. Wong wedok nglairake gawe operasi ra gelem lara, itu namanya bukan wanita yang seutuhnya. Aku kan merasa sakit hati guys. Banyak ibu-ibu melahirkan melalui operasi di meja operasi. Sedo lho nggih napa mboten? Sama perjuangannya berat. Urung kok nglairne bayek lahir cenger nyusoni dan lain sebagainya, membesarkan sik disalah-salahno nggih napa mboten? Wis nanggung wong wedok guys. Ya Allah, anak kuru mboke ra iso ngopeni. Lho piye? Anak goblok iki jenenge mbok iki jane iso ngopeni didik anake apa ora. Lho, panggah mbokene sing salah nggih napa mboten? Iya. Sing lanang umpamane melarat ngono, dadi wong wedok ora nggawa rezeki blas. Bareng sing jenenge sing lanang nyambut gawene sregep, sing wedok yo ayu, panggah dipai dong. Dadi wong wedok kok tukang ngentekne dhuwit, lah repot. Nggih napa mboten? Dadi ibu niku lho repot ya. Bayek lahir cenger niku tali pusere tesih nyambung napa pedhot karepe dhewe. Tesih nyambut nggih, nyambung nek pedhot kudu dikethok. Karena apa? Ibu memberi makan kita mulai sejak dari kandungan. Apa yang dimakan ibu itu juga dimakan oleh anak. Makane putrane nek pengen sae, solih-solihah, rohe nasibe apik, adae ayo dibangun sing apik, tiang sepuh sing didahar kudu sing halal, ojo sampai ketutan barang haram. Nggih napa mboten? Sedaya pengen putrane solih-solihah nggih, putrane ditirakati diriadhahi, akeh dongane wong tua kagem anak, donga sing apik titipno dateng para ustad ustadzah, para ulama, para kiai, dateng madrasah, dateng diniyah, dateng ngene TPQ, dateng pondok pesantren ben dadi santri bocah kudu bisa ngaji bareng-bareng mlebet swargane Gusti Allah sareng kalian Kanjeng Nabi. Amin Allahumma, Allahumma amin. Muga-muga sedaya keturunane solih-solihah. Jadi pengen masa depan kita cerah nih, duweni masalah segera diselesaikan Allah. Cari ridhonya Allah melalui jadi anak berbuat baik dateng ini tiang sepuh. Itu nomor 1. Nomor 2, Jibril dongo, ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya istri yang durhaka kepada suaminya. Ibu sungkeman dateng garwane sampun nggih, tapi gawe dosane nggih pun kayak cepet teh. Ridhonya istri itu terletak pada suami bu. Dadi nendi-nendi niku kudu pamit garwane ya bu. Mas budal larisan cium tangan. Mas budal pengajian cium tangan. Nek sing lanang sing pamit mbak yo. Sing lanang arep budal kerja dek, arep budal ngeterne sayur, hati-hati sayangku jenengan cium tangan. Pak, Bapak, garwane jenengan nek salim nggih cium tangan, Pak. Belas mboten tahu, Pak. Za Allah. Dadi cium tangan ki nalikane njaluk dhuwit to, Pak. Alah ngaku dewe-dewe, ya Allah jan ketara wong model motor duwitan. Halo, cium tangan suami niku ganjarane padha karo ngambung hajar aswad bu.
Rugi nih ra cium tangan suami. Neng ngene Mekah niku nyium Hajar Aswad angele ra umum. Dadi istri ki nek ndi pamit karo bojo cium tangan ya, Bu. Itu Hajar Aswad yang di samping kita aja dianggurne, Bu. Senggol dong. Apa meneh nek garwane jenengan upamane kulite ireng aswate nemen, wah ra cium tangan rugi. Pak, istri sudah cium tangan Pak, jenengan ijole gantine cium kening Pak. Turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Amin Allahumma. Allahumma. Rumah tangga niku sing rukun, nggih napa mboten? Lho rumah tangga ki apa ya rukun terus lho Mbak, ora ya kadang-kadang gegeran barang. Ya lumrah wong liku-liku kehidupan, nggih napa mboten? Nggih, tapi sesama pasangan niku pangapunten, jangan menuntut kesempurnaan karena kita sendiri ini masih banyak kekurangan. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling, nggih napa mboten? Kembang mawar kembang kenongo lho, mawar maneka warna coba kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono. Ngono. Dieling-eling nggih Pak nggih. Ojo golek salah wong wedok tok ae Pak, tapi ingatlah kelebihan dan kebaikannya. Nek wis meteng 9 sasi terus awake dadi ra umum niku ya pengorbanane wong wedok lho Pak. Ngono iki dieling-eling Pak, ojo salah tok. Dadi wong wedok ya rasa kakean tuntutan. Aja mendelok salah eleke bojo wae. Disawang bojo pengorbanane pun kathah. Nggih napa mboten Ibu? Manten anyare muni kaya yak-yak. Abang-abang semut Mas, pejagesan kula badhe tumut. Sing lanang jawab, "Apa iya lho, Dik, omah gending disaponi. Abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara, sabaya pati, sabaya mulya bareng mukti batobat-tobat kaya yak-yak." Lha yo janjine ngono kae. Ham tumhari hai, tumhari sanam, ham tumhari hai, tumhari. Rasido. Iki jane urunan pira-pira ta kok lho jalan. Tumhari sanam, jane ban mohabbat की है कसम की कसम न जुदा होंगे हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम. Ini jangan keplok-keplok ya ngerti artine ngono kuwi. Diriku hanyalah milikmu, oh sayangku. Cintaku hanyalah milikmu. Cinta kita tidak akan pernah terpisahkan. Diriku hanyalah milikmu, oh sayangku. Lah kok malah dijawab pret iki piye ngono. Dadi rumah tangga niku bukan paling tapi saling. Garwane diladeni sing sae, nggih Ibu. Nanti pamit. Seorang istri itu sholatnya wajib dijalankan, puasa wajib dijalankan, menjaga kehormatan diri, kehormatan suaminya. Loh, taat kepada suami selama suami orang ngongkon maksiat, besok nang akhirat karim milih mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Allahumma. Pak. Pengen diajeni kali garwane, Pak. Pengen dihormati kali garwane Pak, pengen diladosi ingkang sae Pak. Syarate 3. Siji aja lamis, loro aja Ya Allah, aku lagi ngomong, jangan kau terima puasa dan ibadahnya istri yang durhaka kepada suaminya. Dijawab karo Kanjeng Nabi, amin. Bapak jawab, rungokno. Bareng aku saiki lagi ngomong, Pak, pengen diajeni wong wedok dihormati kali sing putri Pak. Syaratnya 3, siji aja lamis. Lah kok enek sing langsung jawab kapok muka. Siji aja lamis, loro aja egois, 3 dompet aja nganti tipis.
Siji ojo lamis, Pak. Jangan suka bohong, ya Pak ya. Nek bohong gawe senenge atine wong wedok ora apa-apa. Zalo bojone lemu ngono to. Tapi kok jenengan rada ngapusi titik ya ora apa-apa. Jane ya ketok tuwek. Tapi diseneno atine ya Allah, bojoku mundak tuwek, mundak lemu kok mundak gemoy, mundak gemesake. Bikin aku cinta. Niku nang ati seneng, Pak. Ya Allah, wi gak apa-apa. Tapi aja ngomong nang ngarepe wong wedok setia lah kok jebule ning njaba gendakane pirang-pirang. Jangan ya, Pak, jangan. Ibu-ibu yang ngono ki sing aja lamis ora bapak-bapak tok, ibu-ibu yang ngono jaga kesetiaan. Sing lanang susah-susah kesel nyambut gawe lho kok sing wedok nang omah kok per aja nengah. Per mampir mumpung bojo kurang ning omah. Jadi harus sama-sama menjaga kesetiaan, nggih napa mboten? Loro ojo egois. Jadi rumah tangga itu saling, bukan Pak paling. Ojo rumangsa paling menang sendiri, nggih napa mboten? Ketelu Pak, dompete ojo nganti tipis. Rezekine pengen kathah Pak. Kuncinya ada di senyumnya istrimu, Pak. Dadi ojo ngampe cekel medhit karo wong wedok, Pak. Ya Allah. Duwe belanjane wong wedok kok ora tau telat, yakin padongane ndrindil. Ya Allah. Berikan rezeki yang banyak pada suamiku ya Allah. Pidongo dijabah kali Gusti Allah, Pak, yakin. Sedekahnya suami yang utama itu kepada istri dan juga keluarganya. Istri, keluarga, orang tua wis cukup. Monggo jenengan ning jaba ngetokno duit piro monggo. Aja kuwalik. Nyawer biduan penyanyi del neng bojo crit. Anu ketoke kok keplok-keploke semangat ya kok korban ketoke iki. Iki. Ketara iki. Nah, iki sing keplok-keplok ketoke bapake nang jaba awake akeh nang bojone dhewe. Crit. Jangan ya Pak ya, neng jobo gawe neng ngebosi kancane. Ya Allah, nyawer del bareng neng ngone bojo mangan wae kangelan. Ya Allah, tunggu kehancuran hartamu Pak. Karena apa? Istri dan keluarga niku tanggung jawab panjenengan. Memuliakan istri niku tanggung jawab panjenengan semenjak akad nikah. Niki abot sanggane dateng Gusti Allah, Mbak, rezeki kula niku ya saithik wong penggaweane ya serabutan. Nek kok ngekeki rezeki luweh tengene bojo niku kula kok dereng saged. Biasakan ucapan dereng, bukan tidak, nuwun sewu. Jangan biasakan ucapan tidak mampu, tapi belum mampu. Bukan ora iso, tapi urung iso. Nggih. Pangapunten nuwun sewu niki. Jadi seandainya suami rezekine setitik, isone maringi bojo niku ya setitik, paling tidak monggo jaga keluarga kerjasama yang baik. Berikan nafkah batinnya kepada istri Pak. Nafkah batin niki ora perkara urusan nengone kamar, nuwun sewu. Tapi ikut meringankan bebannya istri itu juga nafkah batin. Neng omah melu nyawang bojone resik-resik. Umbah-umbah isa-isa disambi masak ngopeni anak kok repot ya Allah. Mbok tak ewangane bojoku itu juga nafkah batin Mbak. Makanya rumah tangga bukan saling tapi bukan paling tapi saling. Muga-muga kabeh rumah tanggane ayam tentrem. Allahumma aja mung nalikane kemerungsung gegeran niku dieling-eling niku susahe nggih napa mboten? Nalikane susah munggah bareng-bareng rekoso bareng-bareng niku dititeni. Saniki mi rumah tangga diparingi rezeki sing cukup disyukuri alhamdulillah, dijaga rumah tanggane sesarengan. Allahumma. Sing ketelu ya Allah, jangan kau terima puasa ibadahnya seorang muslim yang tidak mau memaafkan kesalahan saudaranya. Mbak, kula niki janjane gak ada salah tapi pun berusaha semampu saya untuk meminta maaf kepada orang yang sudah saya sakiti. Tapi dereng di ngapura Mbak,
kula niki kedah pripun, sing penting jenengan sudah dengan ikhlas berusaha semampunya untuk selalu terus meminta maaf dateng ini tiang sing penjenengan larani, tapi wong sing ngelarani dereng purun nyepuro salahin jenengan, maka serahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tara jenenge pangapunten tatune krono pedang, krono gaman, krono pisau niku seiso diobati, seiso ditambani, gawe salep insyaallah ilang nggih napa mboten. Tapi tatune ati krono lisan dan perbuatan sesama manusia itu yang sulit untuk dilupakan. Mungkin dimaafkan, tapi sisone tilae bekase tetep ono. Nggih napa mboten? Tapi pangapunten dadi manungsa mohon maaf, aja dadi wong sing keras hatinya. Loro ati mangkel gelo niku wajar, tarah ya menungsa lumrah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi belajar untuk menghilangkan. Itfa billati hiya ahsan. Tolak kejahatan itu dengan kebaikan. Niki gampang diucapake tapi angel lakonane. Tapi menawi purun nglakoni insyaallah atine dhewe niki luwih tenang, luwih ayem, luwih tentrem. Allahumma. Siji sandale awake dhewe ilang dicolong karo wong, aja males genti nyolong sandale wong liya, kuwi berarti padha malinge pengumuman. Dilarani niku aja males ngelarani, tapi belajarlah untuk saling memaafkan. Wong niku kok membuka pintu maaf untuk orang lain, senadyan to janjane bekase nek loro niku isih ana, tapi belajar untuk menghilangkan, insyaallah dosa di ngapura Allah, ganjarane ditambahi. Sakniki mune dosa diresiki ganjaran ditambahi, berarti potensi besar swargane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Hikmahe napa? Kula jenengan sedaya dadi menungsa dalam bermasyarakat, di dalam berhubungan dengan sesama manusia kudu ngati-ngati, ojo sembrono. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Lane awake dhewe rumangsa belum bisa memberikan manfaat apa-apa kepada orang lain, paling tidak dadi menungsa ojo merugikan orang lain, dijaga perbuatane terutama lisane. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sesama manusia niku lain lubuk, lain air, lain orang, lain kepala, lain pula sifat wataknya. Saling menghormati, saling menghargai. Nek pengen dihargai belajarlah menghargai, pengen dihormati belajarlah menghormati. Nek gak pengen dijiwit aja sok seneng. Perbanyak husnudon, ojo kakean suudon. Nggih napa mboten? Niki penting dalam kehidupan bermasyarakat. Ngapunten bedhok ning dalan, assalamualaikum, jelalah sing diului salam kuwi ngono ora jawab. Nah, jenengan langsung ngelono, oh kupinge budak. Nah, jangan. Husnudon, oh ya mungkin dia memang tidak mendengar. Jelalah diundang gak gelem teko, aja langsung mbok paide. Ra butuh tangga. Bisa jadi mungkin janjane wis arep budal. Tapi mungkin niku digandoli kalih anak. Apa mungkin awake ora pati sehat, atau mungkin memang ada keperluan yang tidak bisa ditinggalkan sehingga mboten saged memenuhi undangan panjenengan. Loh, wong niku saling menghargai. Jangan memaksakan kehendak kita kepada orang lain, seperti hanya kalau kita punya kehendak nggak bisa dipaksa oleh orang lain. Nggih napa mboten? Lisan dijogo. Ngapunten, orang lain punya aib, kita juga punya aib. Orang lain punya buruk, kita juga punya keburukan. Kita punya lisan, orang lain pun juga punya lisan. Kita punya hati, orang lain pun sama juga punya perasaan. Ayo monggo, wong ki ora kabeh padha. Kadang ana sing kena dijak guyon, tapi nggih ana sing ora kena jak guyon. Ana wong sing kasar, ana sing alus, ana wong model bodoh amat, tapi nggih enten modelan wong niku gampang kesenggol sithik wae baperan. Nggih napa mboten? Sementing monggo saling menghormati, saling menghargai, guyub rukun ingkang sae, ngapura ing ngapuronan. Belajar anggene ngapura-ngapuronan lahir terus sing batin. Muga-muga kula panjenengan sedaya kanthi halal bihalal wargan dusun Legung, ngapura-ngapuronan lahir terus sing batin. Allah paring ridha,
paring pinayungan rahmat katresnan datengene masyarakat dusun Logong lan sak sekitaripun nuwuhaken Logong ingkang gemah ripah loh jinawi tulus kang sarwati nandur murah kang sarwati nuku baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal